Warna-warni lur guys. Delok suasanane iki adem iso seger ngene, ngisor pring iki. Delok bendungan kae lho. Ini sebelah iki ana tukang ngebor lho. Ya proyek bendungan kuwi. Ya ora ketok ketutupan gedang kae lho mrene. Wis enek kurang luwih ndara 7 dinonan. Tak wis jeru entuk ngebut lho. Tapi rong tau survei rono. Kidule Mbah Punden iki, kidule Desa Kutanda. Gone sahdu ngene. Oh. Iki gawan lah ya mulai nganu iki, mulai surut iki. Gawane buning. Kurang ya akeh lur iki. Sahdu ora ning kene. Oh, ading bendungan.